Bismillahirrahmanirrahim li sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya wal mursalin wa sahabat. Apa? Background hilang. Background apa hilang? Kita be. Li sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa khususan Syekh Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharaini amin. Wa khususan li Syekhina Kiai Haji Ahmad Dahlan Al-Maduri. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fanhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'da wa ighfir lana lahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa liqadhi hajatina min hawaiji dunya al akhirah sallallahu maqasidana yassarallahu umurana umur dunya al akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharaini amin amin wa ya mujibas sailin. Faslun utawi iki iku ana fasal swiji. Faslun utawi iki iku ana fasal swiji. Yang bagi sayugya lil qari'i kedue wong kang maca Al-Qur'an. Apa sing yang bagi ayakuna yen to ono apa sya'nuhu apa ayakuna yen to ono apa sya'nuhu iku awake yen to ono apa sya'nuhu jengrengane qari. Apa sya'nuhu jengrangane qari iku al khusyuk wat tadabburu lan angen-angen karo maknane maksudnya. Berarti kan dituntut kita itu tidak hanya bisa membaca tapi juga paham dengan maknanya. Wal khudu'u lan tawaddu. Wal khudu'u lan andap asor utawa tawaddu. Fahadha moko utawi ikilah kaunul qari al khusyu' wa tadabbur wal khudu' wal maqsudu yaiku perkara kang den karepake. Al-matlubu turkang den supri. Jadi ini sebenarnya yang dikehendaki dan ini sebenarnya yang diharapkan. Wabihi lan sebab kaunu. Wabihi lan sebab khusyuk tadabbur ila akhirih. Tan syarihu dadi yan syarihu tan syarihu dadi kebuka apa as-suduru pira-pira dada utawa ati. Tan syarihu dadi nyahaya dadi kebuka utawa bercahaya. Apa as-suduru pira-pira ati. Dadi kebuka, dadi lapang. Tan syarihu dadi lapang apa as-suduru pira-pira ati. Watan watastaniru lan dadi padang apa al qulubu. Iku. Jadi ini salah satu etika orang membaca Al-Qur'an di dalam kitab Adhkar Nawawi.
Dimana memang seharusnya kita tidak yo mocot tok iku api, ono pahalane. Ya cuman dampaknya pada kondisi dan keadaan diri itu tidak akan kuat. Itu tidak akan kuat. Itu tidak akan kuat. Tapi harusnya perlahan kita kalau sudah bisa membaca Al-Quran, hendaklah membaca Al-Quran itu dengan tadabbur, mencoba sebentar untuk mengangan-angan maknanya. Yo lek wis gak iso blas, ya wis dalile para yai iku, ya wis melok yaimu ae wisan. Ora usah reno-reno jare yaimu kon-kon maca, ya wis maca wae ngono lho. Ancene dadi wong alim iku abot, Pak. Ancene dadi wong alim iku abot ngono lho. Iya. Karena itu memang yang sebenarnya yang dikehendaki di dalam hadis, di dalam artinya barang siapa membaca Al-Qur'an khairun nas man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Jadi isone dadi api-apike menungso ya lek maca Al-Qur'ane paham. Ora ngger diwaca tok. Iku. Jadi huwal maksud al matlub wabihi. Jadi kalau bacanya itu bisa khusyuk, bisa tadabbur, bisa khudu, maka tansyarihu as-sudur, dada itu bisa lapang. Dan itu fungsi daripada membaca Al-Qur'an, itu minangka dadi obate ati, minangka dadi obat watastaniru lan dadi padhang apa al-qulubu pira-pira ati. Wadalailuhu utawi pira-pira dalile, utawi pira-pira dalile maca nganti wudu, qaunul qari al khudu ila akhirih, iku aksaru kang akeh, min antah sura saking yento den ringkes, min antah sura saking yento den ringkes apa dalail. Jadi saking banyaknya dalil perintah untuk membaca Al-Qur'an dengan khudu, dengan tawadhu, dengan pelan-pelan sambil belajar untuk memahami maknanya, itu terlalu banyak sehingga sulit untuk dirangkum atau sulit untuk dihitung. Wa asharulan luwe kuncoro, dan sudah terkenal. Wa asharulan luwe kuncoro min antudkiro saking yen to den sebut, iki jare Imam Nawawi dalile wong maca Al-Qur'an kelawan apik iku cek wakene. Sampai cara ate disebut iku sak kenoke iku mesti terkait karo wacaan Al-Qur'an. Iku gawe wong sing ngerti hadis, sing ngerti dalil. Lele awak-awakan wong kadang awak gak ngerti dalil, gak ngerti hadis kok. Iki jare Imam Nawawi kaya ngono iku. Berarti iki omongan iki gak kanggo awake dhewe. Berarti karo Imam Nawawi awake dhewe iku wis dianggep bagiane wong sing alim-alim. Amin, alhamdulillah, muga-muga kelebu. Lah iya, dari Imam Nawawi dalile wong maca Al-Qur'an, dalilnya orang membaca Al-Qur'an dengan baik, dengan bagus itu banyak sekali. Lha tapi lek tekok dhewe cek akene tapi ngawake dhewe kok gak ono ngertine ya ngono kan. Lah iya. Iki artinya betapa jauhnya tingkat kita dibandingkan dengan orang-orang terdahulu terkait dengan Al-Qur'an dan hadis. Gawe wong biyen iki wis terkenal. Maca apik, maca genah, maca sing khudu, maca sing khusyuk. Iku dalile wakeh jare wong biyen. Jare saiki iya akeh lek jare Imam Nawawi akeh. Kenyataane awake dhewe ya kesulitan. Mana dalilnya orang membaca Al-Qur'an dengan baik? Lah aku sik iso nemu warattilil Qur'ana tartila, iku ayat Al-Qur'ane kaya ngono. Man ta'allamal Qur'an khairun nas man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, ya akeh lah. akeh. Lah aku sik iso nyebutno. Makane sampean iki ben gak kelebu wong sing anu iku ya belajar lah titik-titik. Waqat bata.
Waqot batalan temen lan temen sak wengi-wengi Sopo jamaatun sak golongan minas salafi saking ulama salaf. Ulama salaf kemarin sudah saya jelaskan. Kalau dilihat dari tahun sekitar 300 tahun setelah Hijriyah itu ulama salaf ke atas. 300 tahun ke bawah itu ulama kholaf. Kalau dalam pemikiran bedanya ulama salaf dengan ulama kholaf itu salah satunya itu yang saya ketahui di dalam kitab Jawahirul Kalamiyah, cara menafsirkan ayat musbihat seperti alif lam mim terus atau yadullah fauqa aidihim, tangan Allah berada di atas mereka. Kalau ulama salaf cara mengartikannya itu tetap diartikan tangan, yadun tetap diartikan tangan. Tapi ketika beliau itu mengartikan tangan, ulama salaf tidak pernah membayangkan yang dimaksud tangan itu membayangkan sama seperti tangan-tangannya makhluk. Sudah tidak ada perasaan seperti itu. Tapi kalau ulama kholaf cara mengartikan yadullah, tangan Allah, itu diartikan dengan kekuasaan. Di dalam kitab Jawahirul Kalamiyah ketika ditanya mana lebih utama penafsiran atau cara mengartikan ulama salaf atau ulama kholaf, tetap yang lebih baik itu ulama salaf. Tapi tauhidnya kudu mantep tenan. Jadi lek ulama salaf tauhidnya sudah perasaan untuk menyerupakan Allah dengan makhluk itu betul-betul sudah tidak ada sama sekali di dalam hati. Boleh mengartikan yadullah sebagai tangan Allah. Tapi yang ulama kholaf karena menjaga kehati-hatian itu tidak diartikan dengan tangan Allah, tapi diartikan dengan kekuasaan Allah. Itu perbedaan antara ulama salaf dan ulama kholaf. Kalau tidak salah 300 tahun ke atas itu ulama salaf. Terus 300 tahun setelahnya itu sudah masuk pada ulama kholaf. Cuman saya di sini lupa apa 300 apa 500 itu. Antara itulah. Jadi ulama salaf iku yatlu. Yatlu padha maca. Sapa ulama salaf. Yatlu padha maca sapa ulama salaf. Al-wahida ing siji ayat. Al-wahida ing siji ayat. Yatlu maca sapa ulama salaf al-wahida ing siji ayat minhum saking jamaah. Al-ayatan ing saayat al-wahidatan kang siji. Lailatan ing dalam waya bengi kamilatan kang sampurno. Itu ulama salaf. Ulama salaf itu membaca satu ayat itu hampir gak turu bengi, Pak. Entek sewengi, Pak. Sewengi iku entek. Au mu'dhamu lailatin yatadabbaruha indal qiraati. Au mu'dhamu lailatin utawa gede-gedene waya bengi yatadabbaruha kang ngangen-ngangen sapa ulama salaf ing ayatun wahidah indal qiraati ing dalem nalikane maca Al-Qur'an. Tidak menghabiskan satu malam atau paling tidak malam-malam tertentu digunakan khusus untuk merenungi ayat-ayat Al-Qur'an. Misal njopo dina Jumat. Jadi rata-rata hampir sebagian besar malamnya itu digunakan itu untuk memikirkan merenungkan ayat-ayat Al-Qur'an. Iku berarti kan sing ngrenungno iku lek ngerti maknane Al-Qur'an. Lah lek gak ngerti, apane sing ate direnungi? Ate mbok wolak-walik tok kertase. Ya ora entuk popo, mending ya wis diwaca ae terus. Kan ngono to. Iku ulama salaf iku ngono, Pak. Wasa'iqo, bahkan ada ketika membaca Al-Qur'an wasa'iqo. Wasa'iqo lan ono sing semaput sapa jamaatun sak golongan minhum saking salaf.
Wa mata lan ono sing mati sapa jamaatu pira-pira golongan minhum saking ulama salaf. Artinya memang kesehariannya itu hampir sering digunakan untuk mentadabburi ayat Al-Qur'an. Makanya lek sing wingi yang dulu ketika kita membaca Al-Qur'an hendaklah dihadirkan di dalam hati seolah-olah kita sedang bercengkrama maring Gusti Allah. Kan ngono kan? Kemarin kan seperti itu kan? Cerita hadis yang kemarin kan? Iya, ketika kita membaca Al-Qur'an. Jadi ya seperti itulah kedekatan mereka dengan Al-Qur'an sebagai firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Dadi maca koyok digegeri ku krasa, lek koyok digegeri tenan karo Gusti Allah ketika membaca. Ya lek ngerti maknane. Makane iki ketika baca sampai di bawah sampai kepada kematian. Itu makanya dalam fasal yang ini, dalam bab yang ini diharapkan dalam proses membaca Al-Qur'an hendaklah senantiasa diupayakan untuk khusyuk, untuk bisa merenungkan, untuk bisa rendah di diri. Jadi ojo sembarangan nggowo Al-Qur'an, ojo sembarangan ndelek Al-Qur'an, ojo sembarangan. Usahakan Al-Qur'an itu posisinya itu berada di dada, itu minimal. Jangan berada di bawahnya dada. Jadi lek iso dampare iku ya sak dodo waktu sampean lungguh ngono lho. Oh paling enggak koyo ngono. Iku lek guruku mbiyen aku ngaji sih koyo ngono. Dadi dampare iku sak dodo anjene. Lepet tu lungguh. Dadi lek ngadeg iku lek ngadeg melok diangkat. Kene enggak kok kadang sering aku ketok. Yo ndek pondok iku kadang yo ketok. Ndek pondok yo ketok. Aku yo bingung. Nah, makanya sekarang kita sudah tahu bagaimana cara ulama salaf itu memperlakukan Al-Qur'an. Jadi khusyuk, tadabbur, terus khudu ketika membaca Al-Qur'an. Wa yustahabbu lan den sunatake opo al-buka'u. Opo al-buka'u nangis. Opo al-buka'u nangis. Opo al-buka'u nangis watabaki amrih watabaki lan amrih nangis. Liman kedue wong liman amrih nangis usaha nangis liman kedue wong layak diru kang ora bisa sapa man alal bukai ing atase nangis iku. Dadi lek iso maca Al-Qur'an ya karo nangis. Cuman kok koyoke awake dhewe iki piye ya lek pas nangis ngono. Ya nggarai gak ngerti maknane. Ya alhamdulillah lah. Lek aku pas tepake maca Al-Qur'an niku kadang ya kegawa, kadang ya ora. Cuman akene ya sering ora. Tapi kan kalau memang kita di kitab Adzkar Nawawi, kok di kitab Nasha'ihud Diniyah, di pertemuan yang lain kita kaji itu kan, yo kalau tidak bisa yo maksa nangis. Kalau memang kita bisanya nangis dengan cara mendengarkan lantunannya yang indah, nggak apa-apa. Sering-seringlah mendekat kepada orang yang bacaan Al-Qur'annya itu indah, nggak apa-apa. Karena memang harus ada upaya. Karena dengan cara itu kata Habib Abdullah Ba'il Al-Haddad di dalam kitab Nasha'ihud Diniyahnya yang bisa menggugah hati kita agar bisa merasakan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ate paham maknane awake dhewe kebingungan. Yo tekakno wong sing ahli maca Al-Qur'an dengan lagu. Atau mau mendengarkan kasetnya yo gak apa-apa. Enggak apa-apa. Cuman lek nganggo kaset ojo diendek sembarangan. Lek guruku iku ngomong gak entuk. Dadi misal alhamdulillahirab terus sampean pateni iku ojo. Dadi kudu marikno alhamdulillahirabbil alamin. Lagi pateni ceklek lah ate dipateni. Meskipun lek ono salam liwat kaset iku gak wajib dijawab. Jadi tetap meskipun hukumnya itu sama seperti barang, tapi ketika untuk memutusnya jangan di tengah-tengah bacaan. Iku sing kudu ngati-ngati. Oke.
Lanjut, dadi lek gak iso nangis usaha kanggo nangis dengan cara apapun. Lek jari Habib Abdullah bin Haddad di kitab Nasoihul Uddiniyah, dengan cara apapun upayakan agar bisa menangis. Fa innal bukaa, fa innalnya pokok koyo ngono, fa innal bukaa krana sak temene nangis. Indal qiraati nalikane maca Al-Qur'an iku sifatul arifina, sifate wong kang arif. Oleh dek kene iku sifatul arifin iku malah ana riwayate teko Imam Bukhari. Iki nomor 1. Qad rawa Al-Bukhari an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu an qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra alayya qultu aqra'u alaika wa alaika anzil qala inni ahabbu an asma'ahu min ghairi. Oh malah ceritane memang Rasulullah iku sering nyeluk wong kanggo maca Al-Qur'an. Jadi lek ate slametan yo mending hataman ae. Iki ono hadise teko Imam Bukhari iki. Iki ono. Jadi Rasulullah itu iqra maca awakmu alayya ing atase ingsun jare Rasulullah. Maring Ibnu Mas'ud. Qultu aqra'u alaika wa alaika. Iku ono. Jadi lek ate slametan iku barengi karo apa? Barengi karo hataman ae, hataman. Mangkane layak lek dek pondok iku abah iku sering hataman ya. Paling iki dalile paling. Nah iki ono. Jadi Rasulullah iku sering inni uhibbu jare Rasulullah. Inni sak temene ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun an asma'ahu. In yen to krunguake sapa ingsun min ghairi ing Al-Qur'an min ghairi saking sakliyane ingsun. Mari ngono jare Ibnu Mas'ud faqara'tu moko maca sapa ingsun alaihi ing atase Rasul suratan Nisa ing surat An-Nisa hatta balagat fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala ula'i syahida qala hasbuka au qala amsik fa idzan ainahu tadrifan. Dadi di ayat iku Rasulullah iku leren sik jare Rasulullah dek Ibnu Mas'ud tutuk di ayat iku fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala ula'i syahida. Leren sik. Mari ngono Rasulullah nangis. Iku dadi Rasulullah sering. Alhamdulillah abah iku insyaallah sedone kan njaluk diwocokno kan. Arek Depok kabeh kan ditekakno di pondok waktu iku. Ya ternyata Rasulullah ngene. Rasulullah iku ngene dek riwayate Imam Bukhari. Jadi lek gak iso nangis maca Al-Qur'an, isone nangis gara-gara krungu karo wacane wong liya, tekakno. Jadi sarane lek ndelok teko hadis iki, sarane lek ono selamatan ya wis lek di omahe sampean iku biasane ono tahlilan, ono istighosahan, lek iso iku maca Al-Qur'an. Karena Rasulullah luwe milih nganggo Al-Qur'an. Iku apa yang lain itu ndak boleh? Ya boleh, karena tahlil yo wacaan Al-Qur'an. Yo kan istighosah yo wacaan Al-Qur'an. Yo jane padha ae. Cuman lek dek kene hadise iku koyo ngono. Dadi jelas maca surat apa. Dadi lek gak iso nangis usaha kanggo iso nangis. Lek jare Habib Abdullah bin Haddad itu usaha dengan cara apapun agar kamu bisa menangis pada saat membaca ayat-ayat Al-Qur'an atau pada saat berzikir. Iku nyapa kok kudu berzikir? Yo lek jare Habib Abdullah bin Haddad kan padha wae. Bagian dari berzikir itu adalah membaca Al-Qur'an. Nyapa kok nangis? Karena itu adalah sifatul arifin, sifate wong kang arif. Wa syi'aru ibadillahi sholihin lan dadi syi'are. Wa syi'aru ibadillahi sholihin lan dadi syi'are kawulane Gusti Allah as-sholihin kang padha bagus. Iku jadi dadi tondone kawulane pangeran sing bagus. Aku tahu duwe guru sing koyo ngono. Dadi lek wis maca Al-Qur'an sedilu iku nangis.
Ya tapi nganceni alim, Pak. Nganceni alim, Pak. Ngerti dik maknane, Pak. Nangis, Pak. Kola, aku biasane lek nangis iku lek maca selawat. Maca selawat ya nabian iku kadang lek waktu mahlul qiyam iku alhamdulillah iso diparing nangis. Iso diparing nangis. Lek sampean yo golek cara, Pak. Golek cara, mbu piye carane sampean. Lek aku alhamdulillah lek pas selawatan mahlul qiyam iku alhamdulillah iso nangis. Lek maca Al-Qur'an jarang-jarang aku. Jarang-jarang. Cuman pas waktune salat aku tahu mek ping pira diparing rejeki iso nangis gara-gara paham utawa ngerti karo sing tak waca waktune salat. Iku seneng, Pak, seneng. Ya alhamdulillah iku rejeki, Pak. Mangkane alhamdulillah aku diparing rejeki. Lek sampean yo njaluk usaha maneh. Terus kola dawuh sinten Allah taala hale maha luhur sinten Allah wa yakhiruna lil azqani yabquna wa yazidu khushu'a. Iku dawuhe Gusti Allah wa yakhiruna lan padha nyungkurna kabeh wa yakhiruna lan padha nyungkurna njungkel sapa wong padha nyungkurna kabeh sapa wong lil alqani maring pira-pira dagune, jadi menyungkur. Ya bekuna padha nangis wa yaziduhum lan dadi tambah-tambah ing wong opane khusyu'an khusyu'e iku. Jadi was waktu maca Al-Qur'an iku wa yakhiruna lil azqani wa yabquna wa yaziduhum khusyu'a. Njungkel nangis terus khusyuke tambah. Al-Isra maca sapa sira ing surat Al-Isra waqat dzukirat Waqat zakartu lan teman-teman nutur sapa ingsun. Asaron ing pira-pira asar. Asar itu bisa diartikan hadis, bisa diartikan asar itu bisa diartikan hadis. Cuman asar itu rata-rata identik dengan riwayatnya para sahabat. Jadi ceritanya para sahabat itu biasanya dinamakan asar. Kalau khobar itu bisa masuk pada asar, bisa masuk pada hadis. Itu bedanya itu. Jadi ada kalanya asar, bahasa asar, ada bahasa khobar. Itu ada yang mengatakan sama-sama hadis. Cuman rata-rata le asar itu biasanya identik dengan cerita para sahabat. Zakartu asaron ing asar kasirotan kang akeh warodat tumeko Wose anakku ya ati pipis. Mi anak ati pipis, Mi. Sana kuminya cepet. Asaron ing asar kasirotan kang ake warodat kang tumeka apa asar fi dzalika ing dalem mengkono buka nangis fit tibyan fi adabi hamalatil Qur'an kang den sebutake ing dalam kitab Tibyan fi adabi hamalatil Qur'an. Aku durung duwe kitab iki. Iku kitab Tibyan fi adabi hamalatil Qur'an. Banyak dijelaskan di sana terkait dengan seruan untuk menangis ketika membaca Al-Qur'an. Insyaallah iki lek gak salah ya padha karyane Imam Nawawi Al-Bantani. Jadi jari Imam Nawawi aku akeh nyebutno cerita-cerita, nyebutno asar, nyebutno keterangan di dalam kitab terkait dengan pentingnya membaca Al-Qur'an dengan cara menangis. Dan itu aku jelaskan di dalam kitab Tibyan fi adabi hamalatil Qur'an. Qala dawuh